Wong salat ki sing wajib diwaca nggih mung 5. Lho kurang piye? Gak akeh-akeh. Pertama takbiratul ihram, Allahu akbar, mari kepindo Al-Fatihah. Lho gak iftitah to Mbak, rapal ya wis kliwatono. Wong niku sunah. Lho nggih napa mboten? Lho langge kabirul alhamdulillahi katsira utawa Allahumma baini. Lho ora apal ya wis diliwati Al-Fatihah. Lah nek Al-Fatihah rapal Mbak nggih ditulis. Mari ditulis mengki diwaca. Lah nek gak iso nulis Mbak ya kongkon nulisne. Lah nek gak iso maca Mbak ya alah Gusti. Lah nek boten saged maca surat Al-Fatihah jenengan patus surat-surat pendek sing sekirane jumlah ayat padha kali Al-Fatihah. Lah nek surat pendek ya ndak apal Mbak. Jenengan maca wiridan niku lho. Tasbih, takbir, tahmid lho ngoten. Nggih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Durasinya disamakan kaya dene panjenengan maca Al-Fatihah. Umpamane maca Al-Fatihah iki saben salat kira-kira butuh waktu pirang menit ya? Oh 10 menit umpamane. Fatihah tok kok 10 menit iki cek suwi men lho Mbak. Ngadeke sikile selak keju. Kadang sak menit ra jangkep kok Mbak malah 10 menit. Umpamane jenengan kulinane umpamane kok ngirasi umpamane wong ki maca Al-Fatihah ketoke mung sak menit tok. Jenengan berarti kanggo genteni Al-Fatihah niku dipun waos kala wau subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kurang luwe ya sak menit padha durasine kaya dene maca Al-Fatihah. Lah nek kuwi ora iso Mbak, Fatihahku yo setengah-setengah. Saapale jenengan. Umpamane isone mau bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Bar ki terusane ra apal Mbak yo balenono neh ra apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Suwene durasine yo dipadakne nganti Fatihah bar. Lah nek ra apal kabeh Mbak mingkem. Lho ora apal kabeh kok. Lah terus nek banjur ora apal apa ora oleh salat? Boleh. Maka diam saja mboten masalah. Gusti Allah Maha pirsa. Aja apal tapi ndak etok-etok ora apal. Repot nek niku. Dadi umpamane ndak apal babar blas maca yo ndak iso. Nah niku yo maca tasbih yo ndak iso. Mingkem mendel. Surat pendek liwati. Rukuk Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Fatihah ra apal apa meneh kuwi Mbak ra eling blas. Ngadep sami Allahu liman hamida. Rabbana lakal hamd. Ora apal Mbak wis mingkem mawon. Langsung sujud Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nggih mboten apal Mbak wis langsung duduk di antara dua sujud. Rabbi fil warhamni. Nggih mboten kelingan blas Mbak ora sinau wis wayahe gurune ngulang niku kula keturon. Langsung sujud maneh nginceng kuburan. Lho, wong sujud ra nginceng kuburan asline. Wong salat niku belajar mati kok. Eling-eling dhewe iki sak wayah-wayah ya bakale dipendem ning ngisor lemah kok. Makane tahiyat kan asyhadu alla ilaha illallah iki dirijine maju ning ngene ngarep ki ngelingne kula jenengan sedaya. Lho, saiki awakmu sik iso urip, sik ning dhuwur lemah iki sak wayah-wayah awakmu ki bakal nengkok. Oh, dipendem ning kok. Nah, ngono. Makane ora ana tahiyat kok asyhadu alla ilaha illallah ning dhuwur mboten enten. Nah, dengar. Ki ngeling-eling dhewe sawaya pendem lemah nggih mboten. Nggih. Mantun ruko, mantun sujud yo ngadepne. Baleni king awal. Lah sing diwaca sing wajib nomor 3 nggih menika tasyahud akhir. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatul lillah. Assalamu alayka ya nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sing nomor sekawan sholawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ngagem Sayyidina angsal Mbak monggo. Nek tuntunan awal mboten ngagem Sayyidina, jenengan kulinane ngagem Sayyidina nggih mboten masalah. Mantun niku kelima ditutup salam. Lho tahiyate dereng tutuk lho Mbak, dereng sholawat tengene Nabi Ibrahim niku sunah. Nek apal dijangkepi, ora apa diliwati. Sing kelima wajib tutup salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sah. Tapi aja peh wajib diwaca 5 ta banjur jenengan ki yo apa surat-surat pendek liyane yo apal saben salat kok mung 5 tok kuwi mun jentak-jentik tok. Lah ben cepet barok Mbak.
penting kan wajib. Lho, iya. Wajibe diwaca bareng ngono sing sunah kersane langkung sempurna. Wong ketemu karo Gusti Allah kok daya-daya le arep ngalih to ya Allah. Wong dolanan HP wae ketemu artis Korea wae karo ndelok artis Indonesia wae sedina utuh kuwi wae betah kok. Ra ndelok sedelok selehno balik bukane kok. Lho iki ketemu karo Gusti Allah sing menehi nikmat ki aja aja gerusa-gerusu. Ayo ditambahi kali sholat jamaahe, aja traweane tok. Jamaah ganjarane 37 derajat. Ayo musolane masjid sing wonten disemarakkan dengan jamaah. Kersane napa barokna haula berkah sekelilingnya. Allahumma amin, Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak 5 waktu wajibnya datang masjid nggih Pak nggih. Nek sholat sunnah teng dalem mboten napa-napa. Tapi nek isya subuh zuhur asar maghrib wajibnya datang masjid. Wekdalipun longgar, badanipun sehat, mireng adan kendaraan wonten. Kok milih sholat piyambakan dateng ngene dalem padahal mangkat yo sik kuat. Ora gelem jamaah itu adalah ciri-ciri laki-laki yang soleh. Hah, Pak nggih. Soleh. Hah. Nek sregep nang masjid yo soleh. Ra tau nang masjid salat jeneng mah yo hah. Nggih, jamaah ganjaran 37 derajat. Mantun niku ayo monggo le ngaji deres Al-Qur'an dipun bacotaken. Aja Qur'an ki ngono dadi pajangan tok, dibuka nalikane Ramadane entek ra gelem buka Qur'an malih. Loh, maos Al-Qur'an niku ganjarane pirang-pirang. Jangankan kok diwaca, disawang tok tulisane niku mawon ganjaran. Napa meleh ngantos diwaca. Insyaallah pikantuk katresnane Gusti Allah. Allahumma napa melih sing dadi pepadanging omah niku salat lan uga ngaji maca Al-Qur'an. Awake dhewe niki kondisi omah peteng bingung. Tapi gak gelem golek padang-padange omah. Padahal dipun emutaken nawi rumah nazilakum bisolati wa qiraatil Qur'an, sinarilah rumahmu dengan salat dan juga membaca Al-Qur'an. Niki omah sing perlu dipadangi mboten namung omah teng donya tok. Teng donya omahe ya kudu dipadangi ditentremaken ben barokah kanthi salat lan uga ngaji. Kelihatannya rumah tanggane sugih, kelihatannya bahagia, suami istri rukun, ngakune Islam, tapi salat gak pernah ditegakkan. Maca Al-Qur'an ya babar blas ora tau. Putrane garwane salat karepmu ra salat ya karepmu, iso ngaji terserah ra iso ngaji ra masalah. Bukan barokah. Bisa jadi kebahagiaannya ini hanya merupakan istidraj, jebakan sangka Gusti Allah. Maka disinari rumahnya dengan sholat dan juga ngaji maca Al-Qur'an. Niki umana donya, napa meleh omah ning jero kubur sing bakal madangi ya sholat kali ngaji. Saniki mu petenge omah ning alam donya wae bingung lho. Kula jenengan sedaya iki token lagi muni tatit-tatit ngono wis bingungi. Lho Pak, tokene wis muni. Ndang tuku token, nek jeglek mati kok bingung. Lah jeglek tenan. Jelalan jegleke kok pusat malah dicelathu kok piye. Jan ra umum, rumangsaku jenenge bayar listrik ra tau telat. Jenenge rego token saya tambah mundak. Kok mota mati iki jenenge apa to sing dadi perkara iki? Duit iki playune nang ndi kok jare alasane bang. Arut. Ya Allah. Pak wis kandhani mau sore tokene wis muni ndang ditukokne token ben ra kedisian emat. Lho bareng ngene iki listrike mati. Puweteng ngene iki gerayah-gerayah rak ya bingung. Golek lilin lho maksudnya. Lah peteng kok ndelok apa-apa ndak ketok dadi kan gerayah-gerayah. Wedine nek kleru demek kok piye. Lho lah piye to? Lah umpamane goleki gunting terus kleru pisau ora ya tatu nggih mboten. Lho lah ya grayah-grayah. Lah pikirane iki lho neng ndi? Lho grayah-grayah apa? Lho yo ngene-ngene kok ya grayah-grayah lho yo. Nek peteng ya bingung nggih napa mboten? Lho lah nggih.
niku lagi petengin donya wis lampune peteng sumuk kipas angin ora munyer jingklong teko ya lho niku lagi petengin donya wis padha bingungi jajal nek petengin ning jero kubur salat ra tau ngaji babar blas Quran ra tau didemek sing arep madangi padahal ning jero kubur luwentene peteng ora dadi panganane jingklong malah dadi panganane cacing alhamdulillah wis ketoke wis siap mati kabeh muga-muga saya paringi panjang umur paringi sehat amin Allahumma maka sholatnya jangan sampai ditinggalkan ngajine maca Al-Qur'an ayo dibacotaken napa melih Kang Putra aja sampai ra bisa ngaji keluarga kabeh bapake ibune putrane sedaya kersa ngaji napa niku ngamalaken napa sing dadi dawuh Gusti Allah akhlake pola tingkah ya kaya dene Al-Qur'an insyaallah muga-muga pikantuk syafaatul Qur'an Allahumma syafaatul Qur'an iku syafaat ning jero kubur ben ora disiksa enten amalan saking para yai sepuh badhe sare dipun waos surat Al-Mulk kan mung 30 ayat mantun niku ditambahi 2 ayat terakhir surat Al-Baqarah insyaallah saged dados syafaat ning jero kubur ben ora disiksa Allahumma amin ya rabbal alamin diisi komai ra iso mbak ra iso cepet selak kesuwen mripate selak ngantuk alon-alon mboten napa ora diwaca ya ora masalah wis pokoke aja nganti lali badhe sare kedah ndonga nyuwun ridane Gusti Allah dipun bacotaken tumindak amalan ingkang sae termasuk oleh sedekah amal jariah jangan hanya kita berlomba-lomba golek ridane Gusti Allah nalikane Ramadan tok direwangi napa mulai Lailatul Qadar harapannya semua ingin mendapatkan Lailatul Qadar halo assalamualaikum jenengan pengen pikantuk Lailatul Qadar napa mboten yen pengen pikantuk Lailatul Qadar ayo amal ibadah di Ramadan dilanjutkan sebab Lailatul Qadar itu adalah amal kebaikan sapa wonge gelem ibadah ing Lailatul Qadar padha karo ngibadah 1000 wulan utawa 1000 sasi umpama sedekah ning Lailatul Qadar ya padha karo wis sedekah selama 1000 wulan utawa 1000 sasi 1000 wulan utawa 1000 sasi niku kirang langkunge 83 utawa 85 tahun kirang langkungipun senadyan ta umure urung nganti 83 85 tapi nek sedekah nang Lailatul Qadar kaya-kaya wis sedekah selama 1000 wulan utawa 1000 sasi ngaji maca Al-Qur'an kaya-kaya wis ngaji 85 tahun utawa 1000 wulan utawa 1000 sasi dan lain sebagainya lah Lailatul Qadar niku kan tekane kapan lho Mbak kan ndak pasti wong niku rahasia ning Gusti Allah supaya manusia mau berlomba-lomba enten sing menangi Lailatul Qadar ki ganjil enten sing menangi Lailatul Qadar kuwi ngono ning ngone malam genap napa mulai Ramadan wingi ganjil genepe ndak jelas ana sing ganjil ana sing genep aku ganjilan bojoku genepan kaya bojoku kula genepan kula ganjilan wong aku sak omah gak padha dadi bojoku kula poso dhisik aku gong bodone ya ngono bojoku kula dhisik aku sik poso wong kula keluarga Nadiyin bojo kula MU gak apa-apa sak omah alhamdulillah ya panggah rukun wong dadi anak telu iki ini kabeh iki ana dasare dhewe-dhewe kok yang penting kita ini kan bersaudara saling menghormati dan saling menghargai wong Quran hadise ya padha Gusti Allah ya padha Kanjeng Nabine ya padha syahadate ya padha kiblate ya padha panggonan hajine ya padha berarti kita bersaudara rasa geger-gegeran aja rumangsa paling bener dhewe ukhuwah kita jaga bersama-sama ganjil genepe ndak jelas Mbak napa meleh Lailatul Qadar niku Gusti Allah ndawaken inna anzalnahu fi lailatul qadar aku turunkan Al-Qur'an ketika malam Lailatul Qadar padahal kalau turunnya Al-Qur'an nang Indonesia diperingati 17 Ramadan dipun wastani nuzulul Quran sedangkan kita mencari Lailatul Qadar hanya di malam-malam ganjil tok 10 hari terakhir Ramadan selikur telulikur selawe pitulikur songolikur tapi niki nggih mboten klentu karena
karena memang wonten sing menangi Lailatul Qadar ning malam ganjil, tapi nggih wonten sing menangi Lailatul Qadar di malam genap. Mula sejatine Lailatul Qadar kuwi ngono adalah rahasiane Gusti Allah. Ulama sepakat Lailatul Qadar adalah melaksanakan memperbanyak amal kebaikan. Orang yang 10 hari terakhir tok. Ramadan awal itu juga kathah katresnan saking ngersani Gusti Allah. Pertengahan Ramadan banyak ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. 10 hari terakhir pembebasan dari api neraka. Allahumma. Berarti sesasi wutuh Ramadan ini adalah hal yang indah, penuh barokah, kata rahmat saking ngersani Gusti Allah. Lah niki ketemu Syawal, lanjutkan untuk nutupi dosa, bekal urip kula panjenengan sedaya sowan sak wayah-wayah dateng ngersane Gusti Allah. Dipun bacotaken anggene sedekah amal jariah ki lomane aja mau nalikane Ramadan tok. Lah sakniki ra Ramadan ya seneng sedekah amal jariah. Mana koso malu min sedekatin bayas tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah, melainkan bertambah dan bertambah. Kalau ben panjenengan sedaya sampun kata-katakan anggenipun sedekah amal jariah napa niku bagi takjil mengenyangkan perutnya orang yang sedang berpuasa, kadang dibarengi santunan kagem yatim piatu lan kaum duafa. Niki Ramadane wis bar enten mushola Nurul Iman, ayo monggo sedekah amal jariah bangun omah dateng swarga. Purun napa mboten? Purun nggih. Mambana masjid lillahi ta'ala fid dunya banaulahu baitan fil jannah. Sapa wong gelem ngedekake papan panggonan sarana ibadah ning donya, Allah bakal paring ijol omah dateng swarga. Monggo bareng-bareng bangun omah swarga. Enten kotak amal mubeng kula jak sedekah. Purun nggih. Siap. Pengen pikantuk Lailatul Qadar ki ayo tak sawang-sawang ayo dibacotake ning ngamal ibadah. Ya iki ketoke nggih pikantuk Lailatul Qadar kabeh iki. Soale masyarakat ngepos mriki insyaallah tiyang loman kabeh. Tak buktekno nek kotak amal mubeng padha gelem nyemplungi apa ora. Sampun siap nggih? Sampun siap. Pengen omah swarga nggih? Sing sae napa sing biasa? Standar napa VVIP? Ana rupa ki ana rega lho Besti. Lho jarene sedekah ki saiklase, Mbak. Lho, sedekah niku dudu saiklase. Sedekah itu sesuai kepantasan pengumuman. Dadi umpamane ancane ra duwe, Mbak, wong kula niki utange ya pirang-pirang, mangan sedina ping pisan niku mawon alhamdulillah tak syukuri ya, Mbak. Anak kula mawon sekolah ra tau tak sangoni, Mbak. Kula ken ngempet kadang-kadang sedina poso, sedina mangan niku mawon nek wonten sing ngeneki. Lah tapi kula nggih pengen sedekah nek kata nggih boten mampu, isone mung sethithik, insyaallah manfaat barokah. Allahumma pantes. Sing ora pantes ki nalikane bodho wae omah yo gelem renovasi. Kelambi yo anyar, gelang kalung yo ngenyari. Montor raketang kreditan yo panggah budal. Mobil raketang nyewan yo iso. Ya Allah, enek kotak amal mubeng lho, lah kok nyemplungi mung 2000 macrit. Lah kok nyemplungimu 2000 rasa cerewet sedekah ki saikhlase. Kuwi asline duduk saikhlase cetil pengumuman. Diparingi rezeki karo Gusti Allah akeh turah-turah kok nyemplungi kok cerit. Ayo sedekah amal jariah dipantesake napa niku dudena teng Gusti Allah. Ya Allah, kula pantes nampi nikmat ingkang kathah saking panjenengan. Insyaallah karo Gusti Allah ya diijol ingkang langkung kathah ingkang barokah. Allahumma min. Kagem mushola Nurul Iman, saya minta panitia satu naik ke panggung nggih. Setunggal. Kali disiapake yantrane. Didudut dicungline dhuwur ben ketok sing ndak nggawa sapa. Loh, maksudnya aku nek gak nggawa kan ya iso utang tanggane. Tapi perkara utang ki senadyan toh wis halal bihalal ya panggah disaur lho yu. Aja ngati wis halal bihalal kan wis mbok sepuro lah kok ditagih utang ngamuk. Ayo monggo disiapaken ya nek iso minimal ki 10.000 utawa 5.000 saya mundakne 20.000 50.000 malah sing abang alhamdulillah satu naik ke panggung. Nah, kula sing ngajak ya aku dhisik sing miwiti monggo
kagem mushola Nurul Iman. Muga-muga kanthi sedekah amal jariah ditambahi tresnane dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Katuran tidak niki nggih. Niki kalau Pak Lurah sampun pamit rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Pun monggo. Saya minta petugas cari dana lainnya langsung berpencar. Ayo monggo, mungkin nek kalau keliwatan kota amal nggih petugasnya dipanggil. Mriki durung diubengi lho Mas, Mbak, rene dhisik. Ngoten, aja malah alhamdulillah keliwatan. Duwite utuh ora sida sedekah. Jangan begitu. Monggo sedekah jariah. Niku sing beto kota amal mungkin nek enten sing dereng nyemplungi aja ngalih ning ndi-ndi ya. Ditunggoni nganti sak metune duit. Sedekah obi dipeksa to Mbak. Ora apa-apa wong ganjaran sing ngepek jenengan dhewe ora karisma. Ya, kalih napa kota amale mubeng, kalih diniati apa duwe hajat bismillahirrahmanirrahim ya Allah jenengan sembadani napa ingkang dados hajat saya kula muga-muga Allah ridho. Allahumma ubat bisa nyandang bisa liwat Allahumma ubat muga-muga pinaringan selamat. Allahumma ubat muga-muga pinaringan selamat. Sareng salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma kita suke sawah suke pari Allahumma kita suke pepe suke kemari Allahumma kita suke pepe suke kemari. Sareng salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sehat kabeh. Amin. Dongakne apik kok. Jawabe amin sing semangat. Allahumma sehat kabeh. Beras akeh. Amin. Beras wis ora diamini kok gage njaluk duit. Beras akeh. Duit akeh. Nah gitu maksudnya aku. Duit akeh kanggo sangu tindak haji lan ziarah mring Kanjeng Nabi. Muga Allah paring rejeki ingkang kathah lan amberkahi. Amin Allahumma. Salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Utama lanjut ngajine nggih lah, lanjut. Kebaikan amal ibadah kewajiban perintah Gusti Allah dipun lanjutkan, diistiqomai. Lah sakniki Syawal halal bihalal. Ya ayo monggo marang sepadane menungso niku nggih butuh ngapura ngapuranan. Indonesia alhamdulillah enten halal bihalal. Halal bihalal niku ingkang miwiti rumiyin tradisi ngantos disebut halal bihalal niku nggih para ulama-ulama sepuh rumiyin. Ulama-ulama sepuh tanah Jawi rumiyin. Ulama-ulama sepuhnya Indonesia.
saling berkunjung, halal bihalal, ngraketaken silaturahim. Niku wontenipun namung dateng Indonesia. Nek tenggene tanah Arab niku mboten enten. Idul Fitri namung sekedar sholat, mantun niku salam-salaman berkunjung mboten enten. Tapi Idul Fitri niku sudah ada sejak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dasna mantun menang perang Badar, kebetulan niku nggih anyarengi barbaran wulan suci Ramadan, akhirnya di tanah lapang salat Idul Fitri. Saling bersukacita, salam-salaman, saling maaf memaafkan nggih namung ngoten tok. Wujud yang syukur kali Gusti Allah diparingi menang, bukan hanya sekedar perang Badar menungso antarane menungso kagem bela agamane Gusti Allah, tapi nggih mboten namung niku tok, nggih menang melawan hawa nafsu. Lah teng ngene Indonesia nggih semanten ugi. Teng Indonesia niku rumiyin tradisine teng ngene tanah keraton, teng ngene kerajaan, terutama nalikane niku teng ngene Keraton Surakarta, Pangeran Sambernyawa niku biasane mantun lebaring Ramadan, lebar poso, para punggawa, para abdi niku sami sowan wonten ing kraton sungkem dhateng ngene raja. Perlune napa nyuwun ngapura, raketaken paseduluran. Lah niki dipun bajotaken nalikane tahun 1948. Biasa namanya kancah politik itu ada perselisihan, ada perbedaan pendapat, kadang-kadang nganti tumekaning musuhan. Lah nek sakniki mu halal bihalal niku dadi bahasa halal bihalal mulai zaman Londo rumiyin sampun wonten. Cuma di kamus Jawa Belanda boten halal bihalal, tapi alal behalal, alal behalal. Artinya napa? Datang dan pergi. Ngaturaken nyuwun gonging ngapura, teko lunga, salam-salaman, maaf-maafan. Nggih niku wau tradisi tenggene kerajaan. Dipun bacotaken para ulama-ulama sepuh Indonesia. Mergo politik memanas, adanya perselisihan, adanya pertikaian, bertambah rukun malih, Indonesia guyub maneh, wong leh merebut kemerdekaan kuwi ngono yo abot, merebut kemerdekaan niku yo kangelan, leh berjuang bersama-sama merebut kemerdekaan dari Belanda dan Jepang itu sudah luar biasa kerja kerasnya. Direwangi lho Pangeran Diponegoro delik tengene gunung napa menika menoreh, gitu apa mboten? Itu perjuangan, pengorbanan merebut kemerdekaan yang luar biasa. Politik aja tukaran geger-gegeran terus sae. Akhirnya dicetuskan dening panjenenganipun Almafullah Romo Keji Abdul Wahab Hasbullah ingkang menciptakan lagu ya lal waton hubul waton minal iman walataku minal hirman inhadu anal waton. Lah niku sing nyiptakna Romo Keji Abdul Wahab Hasbullah, termasuk pencetus halal halal sowan wonten ing insinyur dateng dalemipun panjenenganipun Insinyur Soekarno supaya ngempalaken para tokoh-tokoh politik mengadakan acara silaturahim dipun wastani halal halal, akhirnya berkembang menjadi sebuah tradisi. Lah kenapa kok dadah halal bihalal? Sebab para ulama-ulama sepuh mempertimbangkan napa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, "Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi." Sapa wonge gelem poso ning wulan Ramadan kanthi iman lan ngarep-ngarep ridane Gusti Allah, bakal disepuro dosane sing wis dilakoni. Amin Allahumma. Tapi ini hanya hubungan vertikal. Hubungan kali Gusti Allah. Ngibadah Ramadan, poso, sholat niku kan hubungan kali Gusti Allah. Duweni dosa kali Gusti Allah. Singapura nggih Gusti Allah. Sedangkan kita hidup di dunia, interaksi mboten namung kali Gusti Allah, tapi ya marang sepadaning menungso kali garwa, karo putra, karo dulur, uga karo tangga. Kudu guyub rukun sing apik. Lah bermasyarakat, berkeluarga, berumah tangga niku kadang-kadang perselisihan niku nggih wonten.
Asuh ki niku ya ana, bengkrekan niku nggih wonten. Lah menawi menungso karo menungso gadah salah niki njaluk ngapurane boten dateng Gusti Allah. Ya kudu karo sepadaning menungso. Lah tapi mergo menungso niku duweni rasa gengsi. Kadang-kadang mergo sing janjane duwe salah ki ya sing tuwa, tapi mergo le salah ki ning ngone sing luwih enom njaluk ngapura dhisik gengsi. Kadang-kadang sing njaluk sing duwe salah niku jabatane luwih dhuwur utawa luwih sugih, njaluk ngapura ning sak ngisore padha ndak gelem. Enten apa mboten? Nggih, biasane enten sing kados ngoten niku. Lah pramila kesempatan bulan Syawal Idul Fitri kan jamaah bareng ning ngone lapangan. Semuanya berkumpul. Tradisine sing lunga ado ya mulih ning omah, kembali ke kampung halaman. Kesempatan wong Islam ki mari lebar salat ya salam-salaman, ngiras-ngiros sakniki ketemu Syawal halal halal cara njaluk ngapura nek bareng-bareng karo rame-rame kan isin rapati ketara. Oke, sebab kalau punya salah antarane menungso niku kudu dibarno antarane menungso. Tapi janjane menawi manut dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad, halal bihalal itu seharusnya tidak hanya diadakan nalikane Syawal, tapi sak wayah-wayah. Dawuhipun Kanjeng Nabi melalui riwayat hadis Bukhari dipun aturaken kados mekaten. Jika sesama manusia, jika engkau berbuat kezaliman kepada sesama manusia, baik itu menyangkut kehormatan ataupun yang lainnya, maka dia seharusnya langsung minta dimaafkan saat itu juga, sebelum dinar dan dirham tidak berlaku lagi di dunia. Lamun awake dhewe menika gadah salah marang sepadane menungso, nyangkut perkara kehormatan nampa lintu-lintunipun, prayogine enggal nyuwun pangapura yo saat itu juga. Ora usah dadak ngenteni tumekaning Syawal taun ngajeng. Sadurunge dinar dirham niki wis ora berlaku, maksudnya tumekaning kiamat. Lan uga dipun dawuhaken, kalau ada seseorang datang pernah berbuat zalim kepadamu dan dia meminta maaf, maka secara adab ketawaduan harus mau memaafkan. Ada hal yang lain biarlah menjadi urusannya Gusti Allah. Ana wong teko njaluk ngapura niku adabe ya kudu gelem nyepura. Dene sik ana mangkele engko perkara ana liya-liyane mengke ben urusane Gusti Allah, tapi lamun ketemu jedhog salaman njaluk ngapura niku kudu halal halal, saling maaf memaafkan. Alhamdulillah Indonesia wonten tradisi halal bihalal. Dadi ben ora pati isin ngono. Terus sing duweni salah ben sing gengsine gedhe kuwi ngono ya gelem njaluk ngapura. Senadyan to rakyat kuwi sak nalikane Syawal, tapi nek sadar diri ayo monggo halal bihalal, aja sampai ngenteni Syawal. Rumangsa duweni salah kersa enggal nyuwun pangapura. Sebabnya ngeten, Syawal itu pasti datang. Mbok tahun kapan wae selama urung kukuting jagat, Syawal itu pasti akan kembali. Ramadan ya bakal teko. Lah nek kula jenengan sedaya tobat ngibadah gelem jamaah ngenteni Ramadan. Iya nek awake dhewe umure tekan Ramadan tahun ngarep, lah nek ora. Wong Ramadan itu pasti kembali, tapi kitanya yang belum tentu bersua kembali. Halal bihalal kok dadak ngenteni Syawalan tahun ngarep. Nek Syawal niku saben tahun mesti balik. Syawal niku saben tahun mesti teko. Tapi kitanya kula panjenengan sedaya ingkang dereng kantenan kepanggih Syawal tahun ngajeng. Nggih penyuwunane muga-muga paringi panjang umur, paringi sehat, diparingi nikmat kesempatan kepanggih kalian Ramadan dan Syawal di tahun-tahun berikutnya dengan keimanan ketakwaan yang lebih meningkat. Amin Allahumma. Tapi segala sesuatu yang terjadi di dunia niku sedaya skenario ne Gusti Allah. Menungso ya sauger kantun nglampahi to. Lah niki halal bihalal, makane kesempatan ayo ngapura ngapuronan. Tapi ngapura-ngapuronan niku nggih enten adabe enten etikane. Sing dijaluki ngapura ki sapa to? Menawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantun salat Id badhe minggah mimbar, ternyata natos kedugenan malaikat Jibril.
Kanjeng Nabi jawab amin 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 sampai 3 kali. Para sahabat niki nganti penasaran, Kanjeng Nabi jenengan minggah mimbar badhe khotbah kala wau lebar salat Id, panjenengan setiap tangga kok mengucapkan amin ingkang panjenengan amini niku napa? Wong boten wonten ingkang donga. Para sahabat mangertenono, sejatine aku mau ketekanan malaikat Jibril. Jibril arep donga ning Gusti Allah, aku kongkon ngamini. Monggo dipun penggalih. Sing donga Jibril, rajane malaikat, sing ngamini Kanjeng Nabi Muhammad. Muka donga niki ditolak kali Gusti Allah. Ya ditampa kali Gusti Allah. Dongane Jibril napa pertama? Ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang anak yang durhaka kepada orang tuanya. Dijawab amin kali Kanjeng Nabi Muhammad. Kepindone, ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang istri yang durhaka kepada suaminya. Kanjeng Nabi jawab amin. Bapak-bapak wong wedok rungokno cara ngono. Ibu-ibu jawab wong wedok neh. Sing ketelu Jibril donga, ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang muslim yang memutuskan tali silaturahim. Kanjeng Nabi jawab amin. Dadi sing utama, sing pertama, sing disungkemi jaluk pangapura niku sing disuni ngapura ya kudu wong tuwa. Kita ini adalah lahir dari orang tua kita. Mula sing pertama kali kudu disuwuni ngapura niku tiyang sepuh kula panjenengan sedaya. Sebab ridallahu fi ridal walidin wa sakhatullahi sakhatil walidin. Ridane wong tuwa ridane Gusti Allah, murkane wong tuwa murkane Gusti. Murkane Gusti Allah. Tapi aku nek nyawang generasi zaman sakniki niku cah nom-nome kadang-kadang melu mangkel ngono. Lah piye mari salat Id kuwi ngono bukane gage-gage njaluk ngapura ning wong tuwa. Apa malah bingung le selfie karo update status kok. Wis bodoh guys. Bingung arep gasuapan mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri. Tapi nek njaluk nengone wong tuwa radang sungkem. Mari ngono malah dandan bar kuwi pelencing. Lah kok mara ning calon mara tuwa. Sing disengkem iki malah calon maratuwa ora wong tuwa. Nah nek calon maratuwa kan lagi calon rong karuan mesti dadi. Nggih, lagi calon. Oh mendung belum tentu hujan. Pacaran belum tentu kepelaminan. Kadung pira-piri runtang-runtung gawa anake wong pirang-pirang tahun jebule nang pelaminan karo wong liya. Lho pancene jenenge jodoh ki rahasiane Gusti Gusti Allah. Yen gampang luwe gampang, yen angel angel langkung tan kena tinumbas arato. Jodoh kayak gampang-gampang gawe angel yo angel. Runtang-runtung wis suwe jebule ra dadi. Lagi bertemu pertama kali pandangan pertama awal aku. Lah Allah langsung nyantol. Ngono langsung jatuh cinta kayak rabi dadi jodoh selawase nggih kathah. Nggih napa mboten? Tapi runtang-runtung suwi nganti temekane dadi jodoh, nikah nganti duweni anak putu, Masya Allah tutuk. Yang memisahkan hanya maut yo pirang jodoh rahasiane Gusti Allah. Tapi nek lagi calon ki aja nemen-nemen le ngoyo to za Allah. Ya Allah. Wong tuane dhisik, Bro, guys. Sing kudu disungkemi. Wong sing ngopeni ki ya wong tuwa duduk calon maratuwa kok. Lagi calon. Kayak ngono ki marane ngene calon maratuwa ki ora mungkin ra nggawa apa-apa lho. Ora ketang martabak sak kotak mrene panggang gawa. Parcel. Kayak ngono calon maratuwa le ngendikan walah kok dadak repot-repot marane rasa gawa apa ki lho ora apa-apa. Halah namung sekedhik. Mbok ngentekne atusan menine ki namung sekedhik. Tapi senadyan to saiki nek kangge wong tua kok malah dadi hitungan. Enten apa mboten? Ya Allah ngetokne dhuwit dienggo wong tua kok rumangsane kok lek abote ra umum. Ya Allah. Wong tua ngongkon, wong tua njaluk jarine perbudakan. Lho, wong tuamu dhewe. Kowe
wis gedhe kuwi ngono, mangan nalikane cilik ra iso mangan dhewe. Adus urung iso dhewe. Kuwi ngono sing ngopeni ya wong tuwa. Ya Allah, golek ridane wong tuwa. Pertama sing disukemi tiyang sepuhe, bapake elingo bapak le berjuang, ngopeni le kerja nyambut gawe kesel awak lara ra dirasa. Ampre keluargane iso urip bunga, putrane iso sekolah sing dhuwur ben iso dadi bocah sukses. Rak ngoten. Ibu ya semono uga. Ya Allah, kesele ora dirasa, astane nganti kasap. Ngopeni bocah. Jadi wangi ngopeni omah barang, ya resik-resik umbah-umbah isa-isa, urung masake, urung putrane nalikane rewel, belum umpamane mboten enten garwane direwangi kerja nyambut gawe dhewe. Akhire yo ngiras-ngiros yo ibu yo bapak. Ini perjuangannya. Mboten namung niku tok lek tresnane nggone anak digembel wiwit saka weteng ditresnani saking jerone weteng 9 sasi 10 dina, mbok ning ndi wae digawa ora tau diselehno. Apa meneh kok titip? Ora mungkin, Mas, titip mang menit akan kamar mandi. Ora mungkin. Mbok pengen pipis wetenge senep ya mangga digawa. Mangan ndak enak turu rajin nak melumah kaya tumpeng ambekan sesek. Murep yo jomplang pelaku kaya panjak dranben. Ya Allah, ya Allah. Lagi mambu sate gule seng. Nggih, kula dhewe ya ngono. Dhisik anak pertama niku wis sapa sembarang los. Anak kepindho rada ngalem. Mambu rawon ra doyan. Lah kok malah anakku doyan rawon. Nggih, perkara daging niku anak loro, anak telu niku yang kedua ketiga beber blas ndak doyan kula. Enggak doyan, nyawang wujute daging mengkrok mumet kula wisan. Hamil kados ngoten niku. Mengke nglairne totowane nyawa kapok. Kurang ngombo dalan, gunting krek lho. Lara barang ora krasa, dijahit barang ora krasa. Mergo nyawang anak niki lair slamet tur sehat, leres apa mboten? Malah kadang-kadang enek bayak ira roh dalan barang. Hah? Ra roh dalane. Akhire metu ra lewat dalane lho. Anak kula telu ki ora lewat dalane kabeh kok. Entah kok lewat dalane ngono ndaro, Bu, lah kok balik neh. Wis bukaan 7 kok atret, jan repot. Akhire metu ora lewat dalane kabeh. Operasi. Kula kan jamane napa niku anak siji niku kan bodiku kan langsing. Jan sik cilik rae. Dadi pinggul sempit. Ora iso metu. Pinggul sempit dan juga ada skoliosis. Akhirnya pun mboten saged normal, jadi telu-telune operasi kabeh jan gayane ra umum. Saiki wis ra oleh neh. Kon tutup pabrike. Ya ora apa-apa. Sing ngakon bojoku. Ya sendi kok dawuh. Tapi jenenge wis tutup pabrik nek Gusti Allah ngersakne ra ketang kuwi ngono. Napa niku sak persen nek dadi berapa enggak dadi. Nek ya wis lah wis 40 ya wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku rekasane perjuangan ibu mboten cukup teko kono tok. Bayek lahir cenger awak sik lara kabeh napa meneh piantun Jawi niku biasane mantun lahiran ibu-ibu lho dibengkungi. Lho jarit rapet, bengkung yo rapet nganti obah ra iso. Dahar kudu kukus ora oleh panas. Pedes yo ndak oleh. Dadi anyep renek rasane. Nah aku yo tak terak. Mulai rada ndablek kok. Alhamdulillah anakku yo ekes kabeh. Yen pangapunten. Lho kados ngoten niku repote. Niku ngono sik dadak ngopeni putrane. Nggih napa mboten? Ngedusi dhewe, dandani putrane, diwedhaki ben wangi, diklambeni, dipopoki. Popok urung ati beneling gawekne lah kok wis teles ngompol neh pucahe. Bayek wedok ngono mabes ngono lah nek anak lanang mantur cur lah nganti ibune kelomoh melu adus banyu pipis. Tapi napa ibu-ibu bakalan nesu, bakalan mangkel napa putrane diseneni? Nggih mboten. Ya Allah, urung balen dandani lho ibu ki. Lah kok wis pipis eneh. Bocah kok kaya ngene kok jemes nek. Putrane ibu sih ganteng dewe. Ayo nek.
Tak dongakne nggih anakku sing ayu-ayu dhewe. Becok dadi bocah sing pinter. Becok dadi bocah sing sukses. Biasane wong Jawa niku nek wong sepuh nek ngomong karo bocah cilik ora rada pelung ngoten. Becok, iki dadi bocah sing pinter. Gawate iki nek putrane jenenge Dian, bahaya. Ibu dongakne Dian, cuk dadi bocah sing pinter. Dian, cuk dadi bocah sing ndak paham dikira misuh Dian, cuk. Malah digenahno Dian. Asline ra ngono karepe. Ning putrane mergo jenenge Dian, besok. Nah, nek mergo bahasane iki disingkat-singkat ge dipel-pel Dian. Cek pasehe. Ora nesu, lek ngudeng ya mangga seneng. Lho niki lho makane disawak dieling-eling wong tuane perjuangan kados ngaten niki. Disungkemi bapake dhisik matur ngaten ibune, Bapak Ibu sakalepatan nyuwun agung ing pangapunten ingkang kathah. Saoge kula dados anak menika dereng saged meranani penggalih panjenengan dados tiyang sepuh. Kerep ngelakne Bapak Ibu nyuwun agung ing pangapunten mugi-mugi Bapak Ibu pinaringan panjang umur paringi sehat. Kula nyuwun tambahi donga pangestu nyuwun donganipun Bapak Ibu kagem kula kagem anak kula kagem bojo kula keluarga kula sedaya. Ora nggih ngoten nggih napa mboten? Wong tuwa leng maringi pepele ya namung ngaten walah ngger. Nduk, wong tuwa akeh lupute sing enom sing gedhe pangapurane. Bapak Ibu ra iso maringi sangu apa-apa, ora iso menehi titipan tinggalan apa-apa. Yang iso mung ndongakno muga-muga awakmu sukses, sehat, barokah uripmu, sugih. Lha ngoten nggih napa mboten? Sak ngesel-ngeseli anak wong tua panggah gede katresnane pepelinge wong tua tengene anak putraku sing tak tresnani bunga marem jroning ati sebab bisa ingsun handuweni putra putri kang merati rasa lara kang ngelimputi yen putra do ora ngabekti apa maneh yen nganti maneni marang wong tuwa loro kang putri sholli ala Muhammad. Niki pituture wong tua kagem anak wujuding tresno. Makane sing disungkumi pertama orang tuanya terlebih dahulu. Alam modelan wong tua kados napa kemawon mbok alus kek mbok atos kek mbok apik kek mbok elek kek wong tua tetep wong tua. Wong tua ngangkat maksiat anak ra wajib taat, tapi anak tetap berkewajiban selalu berbuat baik kepada orang tuanya. Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua ning alam donya tapi ora ndadekake jalaran besok nang akhirat mlebu ning swarga. Malah nalikane urip nglarani wong tuwa. Salate sregep ngajine pinter tapi gak mulyane wong tuwa malah duraka tengene wong tuwa besok ora bakalan ngambu gondone swarga. Naudzubillah. Ngeten niki abote. Saniki pancene mungkin di antara kita ada yang belum menjadi orang tua. Tapi sing tua ora bakalan balik nom, tapi tahu ngalami dadi nom. Sedangkan yang muda belum tentu menjadi tua. Saniki gelem memulyakne wong tua. Insyaallah besok tuane genti dimulyakne kali anak turune. Karena apa yang kita tuai adalah yang kita tanam. Gelem mulyakne wong tua insyaallah uripe dimulyakno kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yang sepuh kula sampun boten wonten mbak dadi anak ingkang sholih lan sholihah. Pola akhlake sing apik ibadah aja nganti ditinggal. Wong tua kitut entuk ganjarane. Amin Allahumma.
mantun maos yasin, mantun ngaji maca Al-Qur'an, mantun wiridan, mantun yasinan, mantun tahlilan, ampun ngantos kesupen matur tengene Gusti Allah. Ya Allah, anggen kula ngaji maca Qur'an menika, anggenipun kula maos yasin menika, anggen kula wiridan menika, kula kintunaken kagem tiyang sepuh kula ingkang sampun wonten ing alam barzah. Ya Allah, yen paringi sedya kanthi husnul khotimah padang dalane jembar kubure. Ya Allah, iki WhatsApp langsung dikirim karo malaikat mak cret ngono teko. Wong tua nang kubur nampani, amin Allahumma. Tapi dadi anak ya Allah gelem nampani warisan tok donga kanggo wong tua kok belas ra tau. Ki wong tua ning jero kubur ya sara. Makane teng kitab Hidayatul Ahya ila Alamwat dipun aturaken sing sik urip gelem mau kirim donga kanggo ahli kubur. Sepase ning jero kubur ki ngenteni donga ora ngenteni dhuwit. Dhuwit ning jero lemah ra payu kok wisan. Tapi nek senen dhuwur lemah gunakne bondo kanggo sedekah jariyah ganjarane dipun kirimaken kagem ahli kubur insyaallah ya teko Allahumma. Makane warisan dimanfaatke sing apik, aja nganti lali sedekah amal jariyah. Syukur tinggalane wong tuwa ana sing dipun wakofaken kagem atas nama tiyang sepuh ingkang sampun seda ben dadi jariyah sing dawa. Anak putu sing nerusake insyaallah dibukake dalan rezeki sing halal karo Gusti Allah. Allahumma amin. Aja malah tinggalane wong tua dienggo rayahan malah dienggo gegeran nganti pedhot seduluran. Enten apa mboten? Sing greget neneh malah enek. Wong tua wis ninggali warisan, wis dikandhani kuwi ngono wakaf. Lho syarat surate mergo hitam di atas putih ndak enek. Wong tua wis sedo, lah kok malah ndadekake gegeran. Tanah wakaf padahal wis digawe kanggo manfaat untuk kepentingan masyarakat bahkan kepentingan umat. Ana sing digawe masjid, ana sing digawe TK, ana sing digawe kepentingan umum dienggo TPT. Lah mergo enggak ada hitam di atas putih, sing ninggali sing makofaken kuwi ngono wis sedo. Lah kok ahli waris sing ndadekake gegeran njaluk bangunan dirobohne tanah wakaf kokon balekne enten apa mboten kathah tapi kebanyakan niki pengalaman nang kiwa tengenku yo akeh modelan ngono kuwi begitu dibalekno karo masyarakat mau gegeran lah bareng nampani urung sampai menikmati wis kedisian mati kadang kados ngoten niku maka kita jadikan pelajaran. Sangu celengan ahli kubur ki ya butuh kiriman, butuh donga, sedekah jariyah yang terus mengalir. Insyaallah ahli kubur melu ngrasakne, amin Allahumma. Nangis lho ahli kubur niku nek gak dikirimi donga, rohe wong kang mukmin niku iso sambang ning omah. Setiap hari-hari tertentu menawi dawuhipun Ibnu Abbas niku saben malam Jumat pertama. Sing kepindo Jumat pertama Rajab, bulan Rajab. Sing ketelu nalikane malam nisfu Sya'ban. Yang keempat ketika malam Lailatul Qadar. Yang kelima ketika malam Asyura. Niku rohe wong kang mukmin mulih ning omah. Ing kitab Duratun Nasi dipun aturaken saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah niku nyambangi anak turun sing urip. Lho ngadeg ning arepe lawang. Delok anak turun kuwi lagi nyapa. Oh, aja lali kirim donga nggo aku ya. Ora ketang Fatihah. Syukur gelem maca Yasin tahlil dinggo aku ya. Aja seneng-seneng tapi lali karo aku. Wis aku ndak ketok moto mung kari jeneng wae ra gelem kirim donga nggo aku. Kowe apa ora eleh? Awakmu sukses sugih saiki iki mergo saka tinggalanku. Wis numpak mobil lah tuku yo gawe warisanku. Lah kok kebacut kirim donga nang aku wae kok ora gelem. Mulai nang kuburan ki nangis. Makane kalih walilah kula panjenengan sedaya diemotaken kalau gawe lagon. Kebacut temenan ger anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing aku kuti kapil melarat karepmu sing isih ana sholli wa salim daiman ala hamad sholli
Muhammad. Mula adab etika pertama sing disungkemi tiyang sepuhipun. Yang kedua, Jibril dongo ya Allah jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang istri yang durhaka kepada suaminya. Ridho Rabbi fi ridho zauji. Kalau ridhonya seorang anak terletak pada orang tuanya, tapi ridhonya Allah bagi seorang istri adalah terletak pada suaminya. Dadi sing kudu disuni ngapura garwane Ibu. Halo. Pun sungkem teng garwane napa dereng? Sampun nggih Pak. Alhamdulillah nggih pun ndak masalah malih. Mpun nggih pun njaluk ngapura malih napa dereng? Jangan sampai kula jenengan sedaya niki poso karo ngibadahi Ramadan menjadi hal yang sia-sia. Mergo saking gengsine gede, apa meneh rumuse wanita enggak pernah salah. Akhirnya apa ketemu sawah gak gelem njaluk ngapura karo bojo. Niki ridho Rabbi fi ridho zauji. Ridhonya istri itu terletak pada suaminya. Jangankan kok halal bihalal bulan Syawal kudu njaluk ngapura. Keluarnya seorang istri dari rumah itu harus atas izin suaminya. Jangankan kok metune saka ngomah, jamaah nang ngone masjid itu kalau seorang istri kudu izin datang garwane. Kalau suami ngijini maka jamaah nang masjid mushola niku menjadi lebih utama. Tapi nek sing kaku ngersakaken jenengan salat nang omah maka salat di rumah menjadi lebih utama. Poso sunah niku apik. Tapi kalau status istri ki kudu pamit garwane, Mas pinjang dalem menika badhe poso rumiyin angsal napa mboten? Poso sunah wala sayang sampeyan ngerti dhewe wong aku ki kerja lunga nyambut gawe ki akeh nang luar kotane. Wong sesuk bengi ki ya budalne ki lagi mulih. Wong enake dhewe ki isu nganti temekane sore ki mumpun ning sekolahan, masa aku kok ngaplu melu poso. Masa aku budak kerja sesuk ora mbok sangoni apa-apa. Aja poso dhisik ya sayang, aku nyuwun diladeni. Jenengan nekat poso sunah ora ganjaran malah dosa. Ladeni garwa ki ganja. Makanya ridhonya istri terletak pada suaminya sungkeman nyuwun ngapura dhateng garwanipun nggih Bu. Nggih Mas, uger kula menika dados garwa panjenengan menawi kirang meranane penggalih panjenengan anggene kula nglatosi damel kuciwa nyuwun aku nggih pangapunten. Kula aturi panjenengan duka dhateng kula sak menika. Tapi nggih mumpung riyaya Mas, monggo sareng-sareng dipun lebur menawi panjenengan gadah salah dhateng kula nggih sampun nami, kula nggih sampun nyepura. Nggih Mas nggih, nek nesu wis. Aku kan cinta padamu. Lah saking cintane kula dateng panjenengan ki kadang-kadang ya sok ngalem, kadang-kadang sok tantrum. Wong kula njaluk nengone wong tuwa nggih sampun mboten saged. Lah kadang-kadang kula nek rada rewel nggih nyuwun pangapunten kula wanine nyuwune dateng panjenengan. Aja nesu ya Mas, aku aja babagat. Minta maaf ya sayang. Nyuwun ngapura cium tangan. Ngono. Nek pun garwa matur ngaten Pak jenengan jawab nggih Kang Sae padha-padha sayang aku dadi bojomu urung iso nyenengake sampean urung iso nekokne rene-rene sepurane sing akeh padha-padha nang dileburne dina riyaya iki ya sayangku cintaku Mas ki dongakno ya Dik muga-muga sehat kuat ngopeni sampean ora cepet mati. Sampeyan dadi garwa ya dadi bojo Dik sigarane nyawaku sing sabar ya Dik lek ngopeni aku sing sabar ya sayang aja galak-galak nang anake aja boros-boros siwet-wet ya aku ki dadi bojo ya dongakno muga-muga panjang umur sehat rezekine akeh ben iso nembahne skincare sampeyan ben mundak glowing sing sae mati ngono dicium bun-bunane Pak turun rahmat Allah dalam rumah tangga amin Allahumma amin. Aja sing putri matrus ndruwindil nganti nangis-nangis lah kok sing takon jawabe padha-padha. Wis mandek teko kono renek tambahan liya. Mumpung sawang iki ya penuh kemesraan. Rumah tangga niku nek rukun Gusti Allah ridho awake katresnan golek rezeki ya gampang. Amin Allahumma. Tapi ya sawayah-wayah wong rumah tangga kira mungkin mulus terus. Kembang mawar kembang kenongo mawar maneka warna cobane kenongo kelingono kenangan nalikane jaman semono. Oh alah, mbok sing rukun aja gegeran. Pen wis manten kawake alah bengkrek sithik turu singkuran. Kadang-kadang pisah ranjang, malah ngancam-ngancam pegatan naik. Ora eling dhisik manten anyar kaya apa. Ora pedhok sedina bingunge ora umum. Tinggal sedelo wae nangisan. Hidupku berbunga-bunga sejak bertemu denganmu. Hidupku isilah dengan seluruh cintamu.
Hidupku dan matiku itu hanya untuk dirimu. Lah kok pret ya? Nek muni jarine ngados ngoten nika, tumse syuru, tumpe fana, he sufiana, he dasata, me karwa, manzil khatum, jata jahako, he rasata. Mbok iringi. Tum se juraju dikelentingi ngono tok दिल जरा संभाल के दर्द का वो सारा कहरा छन गया दुनिया दुनिया भुला के तुमसे मिला हो निकले है दिल से है दुआ रंग दे तुम है गरुआ रंग दे है दिल से है दुआ रंग दे तुम निकली है दिल से है दुआ रंग दे तुम है gerua manten anyar jadi koyok kajol karo Syahrukan. Semua berawal darimu dan berakhir kepadamu. Kisah cinta kita akan tetap abadi. Engkau adalah tujuan perjalananku. Engkau adalah cintaku. Setiap jalanku mengarah hanya tertuju kepadamu. Hanya cuma sayangku di dunia ini cuma sayangku di dunia ini tanpa kamu hampa ku rasa dunia ngono kuwi eleng-eleng manten anyari kaya ngono kuwi saat hatiku bersatu padamu semua rasa sakit kabur di dalam hatiku telah sirna aku melupakan dunia hanya untukmu seorang sayangku. Aku berdoa keluar dari hatiku, penuhilah hidupku dengan cintamu. Artinya ngono kuwi, percaya karep ora percaya ya karep. Kok iki mau artine wong kula telepon dulur kula wedok teng India mriko kok. Loh, yang betul percaya, Karisma Kapoor itu saudara perempuan saya. Ya dulur wedok kali kula. Guyune kok ngecek nang aku. Rumah tangga magfirah. Saling memaafkan duweni salah kersa nyuwun ngapura nek dijali ngapura ya kersa ngapura ngapuronan sing ketelu nggih menika Jibril donga ya Allah jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang muslim yang memutuskan tali silaturahim pedot seduluran resiko tinggi. Pertama, ora bakal diangkat sholatnya walaupun sejengkal di atas kepalanya. Kedua, ora bakalan ngambu gondone swarga. Sing nomor telu, nggih menika ora bakalan pikantuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Naudzu bila mangkane kesempatan berhalal halal bermasyarakat guyub rukun ingkang saya maaf lahir dan batin bagya mulya dinten Idul Fitri sana kadang dulur lan mitra sami suka penggali guyub rukun satu ngraketaken silaturahmi ngapura lahir batin kanthi tulus ngelebur kehing kaluputan budidaya mrih sempurnaning diri Allah paring nugraha Allahumma manten kupat terus lepet kupat ngaku sedayanipun lepet terus lepet sedaya salah silep ditutup rapet guyub rukun sing apik bermasyarakat rasa iren-irenan rasa dendam dengki urip teng ngene Magelang guyub rukun sing sae alhamdulillah
alhamdulillah di sini nggak ada peperangan. Pare yo congkrak gesekan setitik rasa dipun bacotaken. Ayo khudil afwa wa'mur bil 'urfi wa 'anil jahilin. Jadilah orang pemaaf, suruhlah orang berbuat ma'ruf, berpalinglah dari orang-orang bodoh. Jajal nek urip ning nggone Palestina, ning nggone Iran, ning nggone Israel, ning nggone Sudan, ora ana tentreme, isine wong perang wae, gegeran. Neng kene bunga, ketemu sawal, mercon, pedak. Wah, Allahu Akbar, seneng. Lah ning nggone Sudan, ning nggone Iran, ning nggone Palestina. Niku makane guyu rukun. Bermasyarakat ojo kakean sudon, ayo perbanyak husnudon. Gak pengen dijiwit ojo sok seneng jiwit, saling menghargai. Napa mulai bermasyarakat karaktere wong dhewe. Mbak, kula niki sing dilarani, kula sing didengki. Itfa bilati ya ahsan, tolak kejahatan dengan kebaikan. Ojo atos-atos atine, gelem memaafkan. Insyaallah Gusti Allah ya gede pangapurane, ganjarane malah ditambahi. Allahumma amin. Kula niki sudah memaafkan, tapi nek ketemu wong yang balik kumat mangkele mbak kelingan sing wis, maka silaturahmi tetap sambung, sedikit menghindari niku boleh, tapi aja sampai pedot. Kula sing salah mbak, tapi sudah berulang kali saya datang untuk meminta maaf. Kula ikhlas mbak lahir batin, tapi wong yang mboten purun nyepuro. Pokoknya jenengane anji ketemu tetaplah berusaha tetap meminta maaf. Dongakno nyuwun dateng Allah, muga-muga Allah membukakan pintu hatinya, memaafkan kesalahan kula panjenengan sedaya. Dene atine pangga atos ben urusane karo Gusti Allah. Aja atos-atos atine, aja dupeh rumasa sing paling dilarani. Kanjeng Nabi ki ya dilarani, disakiti, bahkan mau dibunuh oleh para musuhnya sampai berdarah-darah. Niku mawon Kanjeng Nabi masih tetap menjaga musuhnya. Darah tidak dijatuhkan setetes pun ke bumi. Sebab ketika Kanjeng Nabi ceblok ning ngone bumi setetes mawon nuwuhaken azab saking ngersane Gusti Allah. Itu pun Kanjeng Nabi menjaga. Setiap peperangan darahipun Kanjeng Nabi ditadai piyambak, dipun seraken tenggene pakaianipun. Para sahabat tanglet Kanjeng Nabi, kenapa tidak kau jatuhkan saja darahmu ke bumi? Boten sadipun tadahin tenapa Kanjeng Nabi, karena setetes darahku ke bumi jatuh itu mendatangkan azab dari Allah. Para sahabat bahagia. Kalau gitu jatuhkan darahmu ke bumi ya Rasulullah, mintalah ke Allah untuk mengazab dan melaknat semua musuh kita. Napa jawabannya Kanjeng Nabi? Aku diutus Allah bukan untuk melaknat sesama manusia, tapi diutus Allah untuk menebarkan cinta dan kasih sayang. Kula jenengan sedaya ngaten, yen ngaku tresna dateng Kanjeng Nabi, ngaku umate Kanjeng Nabi, ayo hidup saling menghargai, saling berkasih sayang, guyub rukun sing apik, urip aja iren-irenan, disyukuri rezekine dhewe-dhewe, urip ora usah saingan. Nek rukun bersatu padu, insyaallah Magelang ayem lan tentrem, baldatun thayyibatun warabun ghafur. Khususipun ngepos Karangkulon Kalirejo Gemah Ripah Loh Jinawi terus kasuriti nandur murah kang seroti nuku karidanan dening Gusti Allah, guyub rukun ayem tentrem tebih saking balak musibah lan uga fitnah, desane muga-muga barokah. Amin Allahumma amin. Sampai berjumpa di gelombang yang tidak sama. Sedaya kalepatan atur kawula tingkah laku ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya, kladuk kurang duka kirang terap sila wonten ingkang gelo wonten ingkang cuwa, nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah sugeng riyadin. Muga-muga ibadah kula panjenengan sami katampi dening Allah Subhanahu wa taala, sedaya dosa di ngapura, paringi panjang yuswa ingkang barokah, tansah istiqomah, diparingi sehat jasmaniah rohaniah, keluargane bunga sakinah mawaddah warahmah, dzurriyyah selawase sholihah, tenebihaken saking balak musibah penyakit lan uga fitnah, sedo sak wayah-wayah diparingi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Pinarak lenggar rumiyin ditutup kanthi waosan doa pangapunten. Rama yang sinten nggih? Rama Tumuzain nggih. Romo Ki Haji Tumuzain dalam nyun barokah doanipun saking panjenenganipun Romo Yai Haji Tumuzain dalam derek tabarukan, moga dipun amini sesarengan. Insyaallah Allah ridho, Allah ngijabahi nyembadani hajatipun kalenggahan wedal enjing menika. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lepat nyun agunging pangapunten. Terima kasih segala pihak, terima kasih sedaya panitia, terima kasih garvanya, bansernya, sound systemnya, syutingnya, para
youtuber ingkang rawuh. Terima kasih Abian musik tambah laris, tambah sukses, tambah barokah. Ihdinas siratal mustaqim, ja'alanallahu wa iyyakum, taqabbalallahu minna wa minkum syiyamana wa syiyamakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Rama Yaitu Muzain wedal panggilan kula aturaken monggo Yai.